dadi Sri Uninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya kok. Lakone apa iki? Sri Uning. Dadi Sri Uning sapa? Kene. Mau. Lho. Aku ya ora sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. Kok gekerne yo. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben pethuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul sutradarane. Iya to. Kene Sri Uninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Heh. Ndi? Iya. Nek ngomong rada banter ki budek. Sri Uning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye to, Be? Udah rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Todongane ana, todongane. Ya, Mas. Nah, todongane. Bersama ketoprak Sabta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Uning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa Sri Uning. Kosek. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik, apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Kok nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Uning ngono. Ya ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendah kene bungai rasa atiku. Wiratmaya! Wayam. Bisa Yai. Ono. Kene lho marane. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya. Kowe langsung metu bisa Sri Uning. Eling-eling. Ya ya. Mendah kaya bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sri Uning. Ora nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bungae ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah apa enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Lakone Diajeng Sri Uning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene. Aku kelakon sowan ning Taman Kaputren Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng. Wah, greget iki, greget iki. Diajeng Sri Uning. Tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira
apa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngendongi Mas Yoyo wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. Iya, ambiyen kulino siswa budaya. Wah nggih. Trotok terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, iki lho rungokno kentongan kayak ngene iki. Aku tak malu belajar. Tak tok tak. Kang Mas Wiratmoyo. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmoyo. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pak De. Walah telek. Mosok tumon Wiratmoyo karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben iki lha apa kae lho. Weh, mboten usah seneng iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing pas Piye to apa sing contone pas? piye sing Aku sing ngentongi. Tok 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 tok. Tok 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 tok. monggo Tok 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 tok. Kang Mas Wiratmoyo. Tok tok. Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Tok tok tok. Ya. Kowe ngese Wiratmoyo kowe ya. Bos ngandang ketoprak apa ora? Mayang koro iki tok. Kurang ajar. Madangkara. Madang koro iki tolak ukur. Aja Madang ngisi-ngisine koro. ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora toto. Val, Noval. Noval, Warai. tulung dolen kendangin. Eh. Kowe mbayari wo piye kok ngongkon, Sing apik. Apa ora isin karo Ndoyi? Iya. Ndoyi pengibot. Oke, dadi pengendang sing. Diajeng Sri Uning anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep kentongan ning aku tenanan lagi ora. Pelok. Diajeng Sri Uning. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang soleh kumpul ana, kang katelu surat Al-Ilaqah. Iki tombo ati lho ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. rukun iso. Kuwasa pripun to, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksude. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwowo iki Mas. Lah wis kare-kare Gandrung, piye. gandrung. Pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Molu roji. Iya. Kok ya apal Roji ayo. Pelok ya. Lagu ora pelok kok. Bawa di mana Bang? Ora sing gone Anoman Obong. Anoman Obong niku Mas Asmara Dono Ngono nggih. dono. Taritane. Piye? Gelem gelem Duh, tibone i. gelem kowe tak rabi. Nah, tibone i. Diajeng Sri Uning. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedoan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wiratmaya enggal bangka. Tapi lo gagu to, Pak? Lah mosok kowe kaya ngono apa? Kata-katamu Balik.
Ah, pelok kira ana sing bener. Diajeng Sri Uning. Kula wonten dawuh Tak Kang Mas gandrung Wiratmaya. sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Karbo apa? Iki bawa pepeling sing katresnan lho. sin. Si Deman yo kena gade. Sideman apa nyidam sari yo kena. Bawane Sri Uning lagune Sri Uning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? Nano ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tumusing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi prasetyamu? Toh sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono Diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur ing katresnanku Diajeng. Kebacut. Guyune iki sithik Sing wibawa. Ngono. Truk Aduh, ki apa to? Juk prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil. Nggih. Apa ya kelakon Diajeng? Aku rene Tak ngebis. umpamane kok ya. Aku rene ngebis bakon tuku mobil duwe sapa? Wiratmaya sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Kowe cara Kang Mas Wiratmaya, Kepiye, benjing wong ayu? lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. wong Estu ayu. atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. Diajeng Sri Uning. Apa? Engko kowe gelem dhawuh karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan to tenanan sing apik nyuwun apa Diajeng? Ya paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sih? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki memet mayit kowe kuwi tak. Aja nesu to. Gelak. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. Mobil. Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange Diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Kaya ngono. Berkorban buat teman iku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. Dahar. Ini, Mak. Oh. Mangan Roti, kuwi roti. iki lho. Wis ora sah, ora sida. Iya. Wis ora sida. Nyilek sik ya. Tak dukokno. Wala nang Kuwi kene. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Ha. Wis kebeneran ya, kok njaluk ijol pake ya. Ya. Duh. Gak usah wis, gak usah. Ora. Oh, barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngono Diajeng. Upama besok Diajeng. Kowe jane uang apa Baikon. Aedis Aegypti ora. Ayo. Ambune yo wangi ya. Terus Dok prangkung Bojonegoro bebela Wiratmaya. Sabar
sum akeh nyamuk ya Be ya. Wekasan Sri Huning gugur terus mongko mustikane mustikane ing bangsa Kula wonten dawuh Kang Mas Wiratmaya. tak kira nggon kandung kados marang siramu kaya wis ora bisa tak ampun ya Semanten ugi manah kawula Kang Mas. mula saka kuwi ayo jejodohan terus ke apa kang dadi ketudangan Inggih monggo Kang Mas. Sri Huning Mbak Lucy Brak Mamit yen Otaryok Ponorogo pren Sri